nesu lho. Kok joget semangat e ono nesu lho. Semangat iki karepku ki. Wis ra semangat aku. Oh, tadi ditimbali ra semangat. Wis ora. Semangat mbok kok joget neh. Ora wis ora. Ya. Wis pokoke aku mbok kok jogane ra iso. Ngombe kopi kok ngene ya. Tak goleke tombo, gen sampean ora kesel. Oh, sapa? Rene Kak. Ya. Kak sapa? Oh, Kak. Wong kesel iki tambane cahayu ngono kuwi. Tombo ki bar ngombe temu ireng, tempe, tahu ki tombo. Lah terus? Lah iki ngombe temu ireng kok kapulaga. Ngenyek Wong mbok sing bersyukur. Nah, syukur apa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate ning ora gelem bersyukur bakal sengsara gedene. Mudeng para. Gedhe sengsarane, kok sengsara gedene. Lah nggih sengsarane gedhe. Njaluk dikancani Mbak Eka Kebumen. Coba tak tekoki Mbak Eka gelem ngancani Pak De Gareng. Mah, lho ora gelem Pak Mbak Eka moh lho, sing gelem aku. Kowe gelem to, Kak? Aku ya moh jane. Aku mare agar sing ngancani kau getu-getu dadak karo mendem barang iki lho. Ya ora nek kaya apa wae ya. Wong aku ki wonge nriman sapa wae kekancan tak tampa Ora tembangno, Kak. Ayo kowe nembangno Dandang Gula Nyidam Sari. Bawane ngilih kuwi, ya. Nyidam Sari ku kudu gandrung. Ya iya, genggo tombo kesel. Pak De tak gandreng, Pak De. Gadro kok gadreng. Gandring iki dikelewang kok ya. Duh, wong bagus. Sekali tempo. Kuwi alemen arep kaya bokong diketi-keti anggapan bagus. Ya. Dengkul diketi-keti kok bokong. Sopo nek kober bokong kok diketi-keti? Ya, Kak, ya, Kak. Dawang bagus papajaning ngati Niki bocah. golek Kuwi sapa ora buri. Pindah nggon to. pindah nggon piye wong suarane ning kene kok iso madhep rono matane bahasa Indonesia. Nek Mbak Eka kan ngapak bahasa Cilacap Kebumen aku bahasa Indonesia. Matamu. Bahasa Indonesia kok ya. Masa bahasa Indonesia netramu ra enek. Enggak ada. Matamu, Pak, biji mentimun. Nah. Terus hidungmu seperti belarak kanginan. Matamu kok kaya apa? Mata biji mentimun. Mata kok kaya biji mentimun. Dicandra. Ora matamu blalak-blalak kok kaya biji mentimun. Oh, beda. Untumu wiji timun. Oh iya. Nano. Ya. Nan kaya. Ngaten nggih? Ya. Kaya ngene wong nandang asmara Wah, lagi iki lho. pripun Pak De? Nonton wayang entuk suguhan ya lagi iki. Alhamdulillah. Pak sembadani kok Mas ya. Nggih rezeki ora keliya niki. Nggih. Ayo. Nano. Mbok yo madhep rene to, Pak De. Sawangan marang aku. Gandrung ki sing mesra ngono lho. Gandrung nyuluke Pak De. Anu Kakang Mas. Nah, ngono. Nah, ya coba gandengan ngene iki aku anggere wong teko wis tekoan aku to Mbak Yu. Karep nanti. Nyuntekke simbah. Ora gandrung ora patek. Harus Mesu meneh. cek kesehatan, check up setiap hari itu penting. Menjaga kesehatan. Ya. Aku ora tau dibayar cek kok. Nano. Ya. Apa mengawakku dewe duh ngapa Aja get-geti to. duh dewa jawata
bareng dirangkul Mas Gareng, coba mlaku bareng dirangkul. Wah, Jan. Kaya ngeterke anake juga rapot ya. Iya. Pasangan. Iya. Juga rapot. Iya yang ngeterke anake dikira arep setor termos. Ya, nenoe. Welas sono mring wae. Neno. Mami. Nyapa? Nano. Besok kapan katekan? Sega telek. Ngapa? Wong sidan kok sing hafal sak larik tok. Karena yang di dalam pikiranku hanya kamu. Oh gitu. Ora. Oh, berdom. Nenoe, yuk. Jejer lan wong bagus. Halo lali, entek iki. Umpama nira nakoda Tanpa perahu. tanpa prau sasadaran Ing Jaladri. ing Jaladri Nano. nyidam sarias No. Yes. Ya. Ya terkese neno nano. Ya. memanik Ya. mong slit Pak kelingan ya. nek liyane memanik Ya, iya ya. kudu memanik Iya ya. Iya. lagune memanuk Pemanek. iya memanik Mong sliramu. Ya. mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindhana Vokale tambahi. katon malela maweling mugian saeling nadyan nado rasaku tansah sumanding rina wangi aku mau tansah ngenteni tanpa kelihatan tidak netes sing tresno kalengmu dan taline atiku kang tansah nandang kasmaran wong kuning kabeh jroning atiku asihku kang ngrengani ati usadane aku kang nandang bronto linamono caket mring sliramu tansah gedhen kaya mili tuna Irama seger ya, Ndang? Nggih. Hey! Ayo, Kak. Sumandeng rino wangi aku mong sangenteni tan kendatan jam netes sing
apa lunjak-lunjak kaya mau kepanasan iki. Napa to, Pak Din? Usul entuk ora? Usul apa? Sing ngendang ku diganti entuk ora? Oh ganti piye to? Kan mau joget diblok we. Mbak Eka, ayo Mbak Eka Suranti kan nyoba joget iki. Ora pas. Engko ora pas. Wong iki kudu didelok anune. Oh pas tukane. Joget ki nganggo perasaan dinikmati. Dadi enek chemistry-ne antara sing joget karo sing ngendang. Ayo Mas. Sliramu kang dadi manik kalbu. Ya ta? Oh, pas 50. Kuwe Matur nuwun. Nah, ngene iki lho Aku penak. kaya ngono. Alah coba. Ayo gak coba ya. Aku yo ngono. Jajal, jajal. Nek aku ki. Rino wengi aku mong tansah ngeteni. Tanpa kegiatan jam keseng tresno. Wah. Ah, kudune ki sing maju ki lho Pas. bekang pas. Lah wong kok sikil ngene. Piye? Pasno to. Engko kuwi 50 bagi 20. Kalah coba sik dipaske sik. Pase urung kok. Lho, kari ngepas kewe kok ora iso. Iki lho. Sing kaya tugelan deboke jogete iso. Coba kak contohna ana. Lemu contohna Ayo ana. langsung joget, langsung. Lihat ana, walang sangit ini. Yo. Ya Mbak Eka gini Bang. Ayo. Mung sliramu kang dadi manike kalbu. Pindaratna kang katon malel. Oh, ternyata ora entuk ngotot-ngotot. Iya. Nah, dijajal. Jogete kudu alon-alon. Kaloro ora pati ngotot to. Iya. Oh, Iya, iku iya. kecekel kuncine. Iya. Wis ora tak otot saiki. Ya coba. Mung sliramu kang dadi manike kalbu. Pindaratna kang katon malel. Piye? Wis diomongi ora ngotot. Pancen kowe iki TLK, Apa kuwi? telek. Alah. Pak De Gareng ya LC nek ngono ndak tak bales. LC apa? Lincung. Ya aja to. Wah, wis to ora usah gelo ya. Ora glopo, ora entuk saweran. Rasah iki. mutung. Gawe-gaweke. Mas Gareng. Aduh, mati aku. Mbak Eka. Nggih. Walah sangit. Pripun, nggih. Oh tutuke ning Pantet Songo ya. Iya. Iku ber zakate. Tutupno dhewe.